Matur sembah nuwun. Adhem masukeng. Menawi seni menika sentuhan rohani sangga ingkang dipun lantunaken menika babakan pitutur menawi boten pitutur bernuansakan cinta, menawi boten bernuansakan cinta bernuansakan agama. Nggih, nggih. Lah kula badhe ngaturaken bernuansakan politik. Oh, nggih. Wah, malah nyengkleng men mau katresnan karo babakan agama ning bareng anu terus politik iki. Pengangkah kula kajenge mboten do cengkah. Nggih, nggih. Dados menawi kados gimana niku nek pun senisin sing pun kepireng wonten nek kleru wonten sing niku mboten saged kleru niku 15.000 niku dhek niku tetpatuh dhek niku anggo 15.000. Sing klentu ngoten niku pirsa. Ning nek damelan kula kiambak ngoten niku kleru mboten mudeng. Belok. Mas, tengahnya mas. Ora gampang urip jaman mangken yen tan pinter ngatrapake kleru pamilie pramila nyasi pirsa mengke sing arep milih PKB ya PKB, PKS ya PKS, PDI ya PDI rasa penteleng-pentelengan direwangi gendero nggawa gendero mlayu rono mrene geger karo kancane dhewe mboten prayogi. Sing ngarit ya panggah ngarit, sing Pak Dayan, Pak Carik, Pak Lurah ya panggah Pak Lurah ora dadi camat. Nek kula pribadi milih becik ora apik. Nek kula kok apike nek enek dak-dake ya tak pilih nek ora nggih mboten. Henti kang kudu denot dhuwur ngisor akeh kang sisip. Nek mirsani debat niku ora kabeh dong aku pinter cendekiawan politik ngaku pinter cerdas kabeh ora ana sing aku salah. Kula nggih nganti bingung, lha wis sing salah sing ndi? Nganti bojo kula kuwi salahmu dhewe, Mas, dadak nonton. Mulane kudu mulat. Aja krusa-krusu. Tak gagas kok bojone Agus Dalam. Tibang delok TV mbok ngelon aku kene malah tak lelem lah ngono kuwi to coba to. Niku Mbak Keni ngoten niku kalih Mas sing kakung niku. Mbak Keni mireng Mbak Keni. Lha nggih. Kersane pun dipun mirengaken. Bener luput kawruhana. Upayane hayo kongsi salah pilih bebener gondel lono pramila masukeng mengke ingkang ngrumaos bener nggih niku mang pilih areng aku becik apik PKS niku nggih nyatane partai kesruduk sapi nggih. Itu ampun ngelak-ngelak rasa apa-apa lah. Nek elek ya elek kabeh, nek apik. Kulo gadah partai kiambak, Pak. Tapi pun kaya godhong luweh niku partai kulo kiambak. Nggih. Matur sembah nuwun. Monggo diajeng sinten ingkang badhe nareramen. Dasaripun menika mung kasih suwanipun mur kadang utawi janipun besan Surabaya tapi saya ke Panundung namung gerakan Rejo Gondur mugi tansah winantur ayu mutar margi ngantos dumugi talipun piyambak-piyambak
temanten kalih monggo keparengan jagaraken saking kursi niku wonten sumadhargan. Yo lagunipun manut Pak Kebar nggih. Oke, lagune monggo Cahyu. Dah malih tapi saking panunduk rawipun jadi pun Bapak Setio sekalian ibu kotra keluarga ini saking lalatan buras karono takse kasah jadi banyak kalah jengakun kau udah namun gara kenuji kutir minta saminan tuh hari uji kutir margi nantos tepuk kita lipun piyambak agar kamu tetap bisa kenumat diri pun nanti joro buat siang kemenikok katakan patah sebagai radipun namun mawan tuan tuh nyewun lumuntur kesepak kumser ngagum sepidah malih mengaturakan uji kutir nuhun matur nuhun nuhun. Terima kasih.
Sampun mati kanthi manggih karayon kalujengan sedayanipun anggenipun ngunduh temanten saking biyanipun Bapak Sarju sekane burung ini pikantuk donga pangestu sagung para ibu para wuh miwah wilasanipun Gusti Kamagung temapaipun pangunduhing temanten para madewasana kalih sing rubito saking menika gandheng wonten ing sak menika satepun nindakaken kewajiban surat luhur kawula sakadang campur sari ringkes Desa Irama badhe semene satawis nindakaken surat luhur para saking menika nyuwun pangapunten sak dereng sasampunipun nuwun kawula.